Lakmara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kawarsanding mungsuh heram padha kadang Kakang Semar kula dan mandheg luwih dhisik Kakang enten napa iki ana kaelokan apa waspadakno ana pengarepan iki ana gulumbul ingkang mawa cahya ingkang mlerengi mripat jroning glumbul iki eneng apane Kakang kula nggih mboten mangertosi truk apa Pak glumbul kae lebonana jajal jupun eneng apane nggih Grumbul kula buka, kula biyaki. Kula nemu niki Den. Kuwi apa Petruk kula dhewe mboten mangertosi. Iki apa Kakang Semar? Nek nitik saka wujute niki dudu barang ngarcapada. Ning niki barang saka kahyangan kula apal merga kula rakyat tansah gebyaring kathet. Rumiyin nggih mapan wonten ing kahyangan. Iki kira-kira isine apa? Nek nitik wujute kados ngeten iki isine sandangan. Cobi mangdamel. Niki sandangane sinten nek mapan mriki? Lah niki sandangane Bathara Guru. Apa iya Kakang? Nggih. Niki mangagem trep ora sisip nek ora ngematke tenan. Mboten ngertos nek sampean iku Ndara Janaka. Yen ngono tak copot. Ampun sah dirucat. Lah banjur iki apa? Iki busanane pukulun Bathara Guru. Pun ngeten mawon. Jenengan mang dadi dewa. Mang munggah teng kahyangan niki kula saged mestheke Bathara Guru niki genah nek
medhun Ngarcapada salin Slaga. Sandangane didokok ana grumbul kene. Yen ana nesune Bathara Guru, yen ana nesune Bathara Guru, mangke kuwa sing bakal tanggung jawab. Kula nggih melu mrika Gareng Petruk Bagong. Nyemplung kuncung kene Ndara Janaka dadi dewa. Iya, Pak. Setan tenan. Lha iki sapa sing wani buka glumbul guwa iki? Wong sandangan mau takek kene lho. Lah kok saiki rane setan tenan mesti eneng sing colong jipuk, mesti enek sing nyolong sandangane dewa ya. Keparat tenan. Sing nyolong sapa iki? Padha ban welet lah. Ayo, padha wae. Duwe kesel tenan. Neng ndi sak polah kok digodak. Setan tenan sing jipuk sandanganku ge ya. Tak mara kahyuangan coba tak telicine. Ayo. Ojo wae. Laruta saking godha guru kula yen tan amutusa sang Sri pragenjong pak pong kayu gedhe te negara wong. Iki lha kok Bambang Wisanggeni to? Iya Bu Kulun, aku Bambang Wisanggeni. Aku tak takon apa? Kene kahyuangan Suralaya apa dudu? Lah mestine jeneng sira nyawang plakat ana ngarep. Plakat ning ngarep kae ngandharake nek iki Wisma Suralaya, tegese kahyuangan Suralaya. Ora. Nek nyatane kene iki kahyuangan Suralaya, Bathara Gurune ndi jajal? Lho, aduh. Gawat iki. Ngene piye? Bathara Guru nembe anjang sana ngono. Tumurun ana ing Ngarcapada ya ana ing bumi Ngarcapala. Lho. Lah terus niti priksa kahanan sing ana ngalam donya. Pukulun apa? Ayo bedhekan yuk. Lho kok bedhekan? Pukulun Bathara Guru anggone medhun ing Ngarcapada tiba rekasa apa tiba mulya wibawa. Lah talah. Kuwi pitakon sing ndak perlu diwangsuli sebabe Bathara Guru
iki kondang titah sak ngarca padha iki kabeh padha ngerti lan sumurup panguwasa Suralaya. Sang Hyang Manikmaya anggone tumedhak ana ing ngarca padha iki mesti mukti wibawa Nyakrawati bau denda disubya-subya wong sak ngarca padha. Nek perlu panginepane wae hotel bintang 5. Disubya-subya. Tur nganggo banget. Kok beda karo penemune Wisanggeni? Penemumu piye? Bathara Guru anggone mudhun ana ing ngarca padha kuwi bakale nemoni lakon sara kedawa-dawa. Ora iso mulya wibawa. Rekasa mulya wibawa, rekasa ditatahi. Ditatahi apa piye ayo? Ditatahi sing kalah mbayar piye? Wis ora usah. Ora usah ditatahi. Lho, lah awakmu nek pancen mantal apa sing dadi panemune Bathara Guru ditatahi wayawani. Wis ora usah ditatahi. Wis to rekasa kedawa-dawa. Mulya, rekasa kedawa-dawa. Wis ditatahi. Nyawa apa piye? Ora perlu tatawan. Dititeni wae. Bathara Guru anggone mudhun ana ing ngarca padha bakale ngunduh waing pakarti rekasa sing kedawa-dawa. Alah, ora iso. Lah kene monggo Adi Guru. Lah iki apa? Janda ngerti mare kowe kuwi. Mangsaku ora. Adi Guru apa Kakeng Narada? Pripun pawartanipun anggenipun medhun ana ing ngarca padha Adi Guru nemoni Bagya Mulya apa nemoni rekasa? Pripun Kakang? Kula nyuwun pirsa dumateng jeng ngandika Adi Guru anggenipun paduka Adi Guru medhun wonten ing ngarca padha. Nemoni rekasa napa nemoni mulya wibawa? Mulya wibawa diajeni wong sak ngarca padha. Lah dalah. Kemang umpama tatawan tenan, montormu putih ke kadol, ngerti? Lah kalian entek kok. Cek to, ora cah ditatahi. Krungu dhewe ya. Bathara Guru tiba mukti wibawa Nyakrawati mbau denda. Kosek to iki ana sing janggal-janggal piye? Apa enek Bathara Guru kok saiki ditutne dagelan-dagelan endi? Lah mburimu kuwi. Lho, lah Kakang Semar lak ya dulure lak ya ngono to Kakang Semar. Iya to, ya. Petruk Bagong barang kuwi. Nggih, Ade. Nggih, Om. Om Dewa. Gareng endi, Kang? Isih keturun ning Kuncung. Kakang, wonten dawuh. Sak sampunipun ulun kunduring kahyangan panguwasa Suralaya kula suwun. Lajeng panjenengan kula aturi kunduring kahyangan sithik pangudal-udal. Matur suwun. Nek sampun syadi mun wangsul kula badhe mantul ing kahyangan sithik pangudal-udal. Ndoro Sanggeni, apa truk? Ora nyembah karo kelawan pukulun Bathara Guru. Bathara Guru sapa? Lah iki. Ki guru iki. Wong liya mau apusi kena. Ning Wisanggeni ra kena diapusi, kuwi palsu. Asli, palsu. Nek sampeyan muni palsu pertanyaane, sapa sing dadi Bathara Guru saiki? Kanjeng Rama Janaka. Waduh. Pripun den iki, Den? Wisanggeni aku tak mulih ampun. Rama wis ning kene wae rampungna perkara iki sing dadi Bathara Guru sampean. Aku ora sida gugat ning kahyangan wis tak nonton saka kadoan.
barange. Takon niku adile mung dilakoni gitu. Pun sakniki ngeten. Petruk apa, Pak? Karo Bagong, apa, Pak? Aja leren. Aja leren mara kowe mara ning repat kepanasan dijaga. Enek sing ngaku Bathara Guru tanya ndase, nggih. Ya, ada di. Mandek. Ora mandek kan jotos. Petruk kowe aja edan. Sing edan kowe kuwi, Dik. Iki omahku, omah apa? Kowe iki sapa? Aku Bathara Guru. Bathara Guru sapa? Bathara Guru raine kok tikus. Bathara Guru kuwi wonge bagus lho. Rupane kaya ngono, sandangane kaya ngono barang. Anggepe. Aku Bathara Guru. Bathara Guru wis ning kono lho. Iki dudu Bathara Guru, iki wong awu-awu. Gong, oke. Yo. Wah, ngale. Edan tenan wis jan kotor are. Ning omahe dhewe ra ketrima. Ning arca padha saya-saya diantem wong sak desa. Peh. Aku arep njaluk tulung sapa? Njaluk tulung Semar. Semar mesti kelompotane karo Petruk Bagong. Peh Jan. Aku wis kudu piye? Trilocana iki barang. Ayo. Ojo ae. Edan. Jan wis jan nemen tenan. Aku ora iso nek kaya ngene iki terus. Sandanganku digawa wong liya, Peh. Aku arep njaluk tulung sapa iki Yesus ngene iki? Kresna nek ndi kowe Kresna? Ya, aku arep njaluk tulung Kresna coba. Tak mara ing Darawati kaya ngapa dadine. Ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngacuret kang maguru gongso tatakadya putula wara pangri ing Turanggasti rekata kahang Yata lelayu sebet ayo tresna aku tulung ana.
Pratika Panjresuk Sumilawatana kingis kongas atining kusuma memayu rajaning negeri krati men ngarep daning tasih kang kapadhaning Antasena iya Pakde duwe gawe apa ki sampingan saiki gawe sampingan piye lah kok saiki dodol patung sing endi lha iki saking pintere sing natah watu memper Koko Prabu Baladewa patung iki arep mbok dol pira peh jenengane piye to Dik jare Soco Bathara pamawase awas ngungkuli dewa titis Sang Hyang Wisnu Bathara lah nek ora ngerti sejatine iki sapa iki lho aku tangi turu dadi kurang waspada iki sapa to iki Pakde iki kunarpane Siwa Baladewa sing kenek pusaka wekasane dadi reca golek tamba ning negara Ndwarawati marang Siwa Kresna mula kunarpane Siwa Baladewa tak pasrahke Wadanardana ungkulana kembang Wijaya Kusuma main maluya temah jati jati temah nirmala tambane dudu kembang Wijaya Kusuma dudu jodone pokoke nek nambane apa wae nek ora jodone ora mungkin arep iso waras lah terus tambane ning ngendi tak golekane rasa mbok goleki tambane kok bakal teko dhewe pendhita anyar katon penemban sira iku sapa Kresna aku njaluk tulung lho mengko dhisik sira iku sapa panemban teka-teka kok nyuwun tulung Bathara Guru Kresna sawangan nganggo mata batinmu aku Bathara Guru kok sandanganmu kaya ngono ki mau aku ibar tanggapan makane sandanganku urung tak rucat sumpah Kresna aku Bathara Guru lho engko sik to kok Bathara Guru kok engko sik aku ora sisip karo pendhita iki lak genah Begawan Trilocana sing garewa Prabu Baladewa dadi reca menungso iki Pakde lah kok malah wani-wanine mara ning kene njaluk dipantal dias Ger Antasena kuwi Bathara Guru Ger Alayung Ger Antasendok aduh yo mikir Pakde aja mbok alang-alangi aku urung marem nek urung aku jotos raine Trilocana sing marake Siwa Prabu Mandura sing dadi reca ya manungsa iki mula kang saka kuwi minggir aja ganggu gawe aku urung marem nek urung jotos nek urung jejueng kandhane meneng ora aku ora harus meneng pokok rumahsaku ora wong wis ngerti nggon kaya ngene lho sumpah tenan Kresna aku Bathara Guru aku njaluk tulung Kresna ampun aku tenan aku aja dilang-alangi meneng
bocah kok rumah Sakura. Penemban apa Kresna? Aku Bathara Guru tenan. Iki lho nek ora percaya deloken KTP ku tak gowo lho, Bathara Guru. Iya ya, sepurane nek aku ora basa wong wujudmu kaya ngono ae, ora basa ora apa-apa ning aku tulungono. Mengko dhisik sing dadekke Siwa Mandura dadi reca kuwi mau sapa? Aku Kresna aku. Kowe iso dadekke kudu iso nambani. Iya tak tambanane. Tambane ning ndi? Tambane tak gawa. Nganggo apa? Wahyu Tirta Manikmaya Maharadi. Wahyu banyu saka Kahyangan. Tambane nganggo kuwi? Iya, mbok gawa, tak gawa. Nek mu nambani tak teteske. Pirang tetesan? 3 tetesan pulih kadidene wingune. Ya. Tetesana Wahyu Tirta Manikmaya Mahardi men waluya Kaka Prabu Baladewa. Mengko tak ayomi. Ya, tak tetesane men waluya. Tambani. Ya. Alah rasa ngono kowe. Ampun. Wanimu karo wong tuwek kok. Sabar Kaka Prabu, waras saras enggal kados dadi wingune. Ayo Penemban, iya sik Antasena ki lho. Iki juga ganggu to. Pegel rumah Sakura. Tambah nih. Ya. Matur suwun. Wah. Adikku iki jan pinter tenan. Umpama aku ora duwe adik kuwi mbuh aku selawase bakal dadi watu, aku bakal dadi reca. Matur suwun pripun? Lah sing nambani aku ki mau gak ya kowe. Sing nambani senes kula. Lho. Lah sapa? Sing nambani Trilucana. Ora mungkin. Trilucana kuwi mungsuhku. Mosok mungsuh padha mungsuh ewe dinar nambani ora mungkin. Mokal kedadane. Sing nambani Trilucana. Iya. Nek ndi wonge? Kula mboten mangertos. Ning ndi? Kula mboten mangertos. Aja mbok delikna Trilucana ning ndi? Kula mboten mangertos. Ning ngurimu, andekno menengak. Ceponakan kok pintere ya ampun. Ya ampun. Wong wis ngerti lho. Sinuwun ya ta Kaka Prabu Baladewa iki wonge wong getapan. Wong ora kena diganggu gawe. Lah kok iso aku wis nutup-nutupi. Lah kok kowe muni ning ngurimu Pakde iki lho. Peh jan rumah Sakura. Aku apa? Alayut, atoyuk. Kaka Prabu. Hei. Aduh, belum mati aku. Ayo mati aku. Mikiro. Kresna, mikiro. Aja walang-walangi. Aku rung marem nek urung jejuing kandhane. Aku rung marem nek urung jotos iki mau sing datekke aku watu ya bocah kuwi mau. Sing marake aku dadi reca ya Trilucana mau. Ing atase aku arep kedem-dem atine para Kurawa. Lah kok malah sing cahe teko. Masane kuwi karepe nang. Cah rumah Sakura. Aja walang-walangi. Nek aku urung trima nek urung trima. Wah. Rumah Sakura. Ngono kuwi nek wong getapan aja dikodhok ngene iki.
Dadi wong tuke sing sareh ngono lho. Penemban aku ning kene alah. Ya. Aku tulungono Kresna, aku tulungono. Iya ya tak tulungi iki lho. Aku ampun sumpah. Aku tak takon, apa sing tok dadekke watu sing tok dadekke reca kuwi wong pira? Wong sitok sapa? Ya wis nenggurimu Baladewa kuwi. Sing mbok dadekke reca wong pira? Wong sitok sapa? Ning gurimu Baladewa kuwi lho. Wong pira? Wong sitok. Aku mang nemu godhok keproke wong loro Kresna wong loro. Wong loro Kresna wong loro. Karo sapa? Werkudara. Ayo tambani. Engko bakal tak ayome. Ning aku ayom ana tenan. Iya. Piye? Piye? Kok nambane kok rada mlaku? Lah ayo nyapa mandeg lah gamelane mandeg. Nah ngono, ayo. Rasa. Rasa. Sabar Yayi, enggal saras. Toro mari oleh. Wow, mari pun waras kok pun Kakang. Ayo tetesi. Iya. Kakangku. Terima kasih. Loh. Matur suwun piye? Wis nambani aku. Sing nambani ora aku. Lah sapa? Trilocana. Wah, gagu gawe ra mungkin. Ing atase musuh padha musuh. Arep nambani vokal kedadane Trilocana. Wong ndi? Ora ngerti, wong ndi? Ora ngerti. Ning gurimu iki lho. Walah, baik. Ngalih. Bocah wis tuwek barang rumahsaku. Loro. Alayo. Atuyo. Alayo. Atuyo. Di mandek. Kresna sik aku tak takok diluk Kresna. Takon apa? Nek mau nulungi aku bar bodho ngarep apa piye? Ya selak memet ra iku diantem wong sak pirang-pirang. Ora ndene ngono. Aku ora iso ngawekane kedadian iki merga kabeh mau kemrangsang nesu kelawan Begawan Trilocana. Trilocana iki barang. Iki lho macak apa ngono lho. Pun saras Yayi mangrucat. Kula aturi ngrucat bramantianing penggalih. Ingkang rayi pun Werkudara sampun malih temah jati temah nirmala Koko Prabu.
suwun Koko Prabu samubarangipun paduka saged andayani kula ngrucat dumateng Bramantianing penggalih. Inggih. Trontong-trontong pepadang tumrap jengandika Yayi Prabu Puntadewa. Inggih. Panembahan apa? Mahyu Tirta Manik Maya Mahardi sing mok gawa kuwi mau. Terus arep mbok paringke sapa? Ya tak paringke kelawan sing kawugan. Sing nampa sapa bakale? Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa. Aturna marang panjenengane. Ya tak wenehke waton kowe gelem ngeterke aku ning Kahyangan. Kono wis enek Bathara Gurune Kresna. Dudu dewa Danaka merogake rutaten busanamu dulurmu Pambayun Yayi Prabu Puntadewa wis antuk kanugrahaning dewa Wahyu Tirta Manik Maya Mahardi wis sinegem para Pandhawa Dimas Koko Prabu matur suwun. Pandhawa aja kleru tampa nggonku memba Brahmana kuwi mung nadi sepira katrimaning uripmu gandeng dina samangko cara wong ujian jeneng sira wis lulus muga-muga wahyu panguripan Tirta Manik Maya Mahardi isa lestari manggon ana negara Ngamarta. Koko Prabu matur suwun. Sampun matur suwun dumateng kula sedaya menika namung nyengkuyung saking wingking awit saking manunggale para kadang-kadang para Pandhawa satemah andalari Pandhawa antuk kamulyan lan antuk nugrahaning dewa wujudipun wahyu panguripan inggih menika Tirta Manik Maya Mahardi. Lak ya ngono to Kakang Semar. Nggih. Lelampahan saged lampahan kados mekaten menika nggih gamanipun gaman manunggal. Sinuwun. Tanpa manunggale para warga ing negara Ngamarta dalasan para Pandhawa tanges saged nggayuh kanugrahaning Dewa Wahyu panguripan nggih menika Tirta Manik Maya Mahardi mugi saged mahanani wonten ing praja Ngamarta utamanipun para dulur-dulur ingkang mapan wonten klumutan mriki melu kelunturan kasempyok wujudipun kanugrahan Tirta Manik Maya Mahardi wahyunipun panguripan bumine dadi subur makmur apa sing ditandur bakale tukul kang sarta bisa murakapi marang para warga gong sing mapan ing klumutan Kecamatan Saradan Kabupaten Madiun mriki.
Lan kula makili para rombongan mbok bilih wonten klentunipun atur kula ingkang nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wah, Kakang Semar aku tak joget tinggalan. Monggo. Kontol beris,